karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabute nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dhewe opong-pengan. Muni wae. Kamplong sisan. Lah edan iki ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe dawuh karo Adi Prabu Bathara Guru supaya maring aku ngambil ya kuwi gamelan kono aku tak uring-uring aku nek nesu sapa-sapa tak uring-uring kok ora peduli ngewangi aku apa ora aku nesu ngene iki widodari wedhi inggih kula widodari wah widodari ana sing parah apa kaya ngono kok widodari widodari iki jebul ana sing elek. Ya widodari iki werna-werna. Kowe mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Ae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Engko ngopo kaya widodari? Ya wis ben, kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Wah, dumeh dadi pengarep terus kudu ayu ora. Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mboten. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik cemplungke teng kawah ming merga saka karep sampean merga sampean sengit karo titah wau Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau mesti ora kobong nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan kaya ora kena geni ning nek pancen wong niku dosa tenan ora usah cemplungke kawah deleke nggon pinggir wae mateng menungsane ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah kita salah mergo wani karo dewane mergo dewa sing ora adil karo titahe